aja lali di subscribe channel Wayang Jawa WKP WE manajemene awake dhewe tur diviralkan. Salam Wajijay. Tepuk tangan yang meriah untuk Cak Percil CS bersama Guyon Maton Masuk sinden-sinden nyanyi melok nyanyi ya. Kalau kita emang iso purwo dadi dijajal apal siji apal jajal suarane pala sebora wong ini. Aku sebelah sini, kamu sebelah sana ya. Oke oke, gini sing kene ayo jajal nyanyi bareng aku, aja melok sing kono. Oke ya, nek iki grupe Percil iki pokoke iki lho, iki lho, iki lho gen FOH iki rene gonku gonmu kono kene. Nah, kapok tuwek-tuwek enek sing tuwek nang abal lho. Ya coba ya. Semangat. Pokoke iki ya. Ketika semuanya apal ora. Apalno. Kok entek iso ora? Di saat cinta ini terasa angel ciro lupa telimo. Yo, kalah karo
sing kono bolone percil, sing kene bolone kuntet. Kene bolone sapa? Mati. Bengoke banter nyanyine kudu banter tenanane. Jebul nggonku sing tuwa. Oke. Okay. Kalah kuwi malah mbok guyu rumasa. Ketika semuanya ten. Rumakane. Aja mbok guyu. Kowe iki kalah malah guyu. Lon kalah koyo di saat ngerasa apa ya? Coba nadane nadane. C c yo c. Golek lagu liyo. Golek lagu liyo. Wong kok ngene kok tiba. Tenang. Tenang. Yo ngono lho rotok banter lho yo. Ata oya o. Aku berharap di hati ini hanya aja percil ya hana ada ada aja pun rungokno tenan bolane sapa kene jo nyantai wong kok ngene kok di nganti dhuwur menang ae tak oya mampu sing buri asem kalah gonku aja nyata nyata uber lihat Adil selalu kalah. Hei, apa yang urap no? Apa yang urap no? Kini segini, segini urap no, segini urap no. Hei, kau coba melok melok kono. Sengkiri, kau coba melok sengkiri, kau coba. Segini urap no ya. Hei, coba melok melok. Hei, kape kape. Jajal. Hei, wangku, dan hei, lugo, hei, lugo, lugo, tak sewadak, lugo. Duduk, duduk aja, duduk aja. Segini kau tu urap no, segini. Hei, dilan gonku suke suke dan apa ini? Siap no. Yo, yo. Wong kong ngene kok di oh ya oh aku ya emong sakuatku siap no aku ngileh cil eh ngileh jangkriknya purumno HP nih kabe coba sampai belakang sana coba yang sini coba mana loan suge suge tenanan gitu ya ya wong kok ngene kati saeng kalah bolone Pak Giarto urup mana? Urup mana? Jajal ya, Dad. Yo, aku sing ngangkat berarti kene sing ngangkat, lak kowe sing ngangkat berarti kene sing ngangkat. Oke, okay. Gendenan ya. Yo, urup mana? Urup mana? Dir. Yo. Sing kene aja sik, aku ngangkat melok ngangkat. Pokoke durupne saiki didelikne sik. Aja duwe sing didelikne karo gendakane gak oleh. Ayo. Iki Gus yo. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saeng-saengke ya mesti aku ya orang mampu hey,
golongane percil ngadekku berharap engkau di hati ini hanya ada kamu, hanya bareng ada kamu. Ya bareng, ya kabeh. Yo, wong kang ini kok dibanding mengkis asas alah tetet tas metu jenenge percil ora dikeploki malah diguyu kaya ngene nyambut gawe kon ra isin endi mulih dinteni bojone kok mati jaluk blonjone blonjo dijaluk alah prakosane dadi dagelan ya ngene iki ning mburi lak kaya Pak Dewan genah liwat celuk cah cilik-cilik wong tuwek teh monggo Pak Dewan monggo Pak Lurah monggo Pak Kapolsek monggo dagelan ning mburi cah cilik-cilik cil tak saka cil iya ora apa-apa jane ya kuwi penggaweane ora oleh gersula la iya jenengan jane kuwi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Kuntel. Alhamdulillah wasyukurillah. Luar biasa Purwodadi, luar biasa berjubel-jubel penonton yang hadir pada malam hari ini. Kita doakan muga-muga penonton ingkang dalu niki wonten mriki didongakne panjang yuswa Allahumma. Tak dongakne penonton kabeh sing teko bengi iki diparingi rezeki sing barokah Allahumma. Kabeh sing teko diparingno sehat lahir batin Allahumma. Sing jomblo-jomblo balik saka kene oleh jodoh Allahumma. Sing duwe utang nyaura. Lha ora gelem ngakne oleh usaha kanggo nyaur ben ora duwe utang nganti besok ning akhirat. Sebab wong duwe utang iki ditagih tenanan. Kaula nuwun sewu penontone ngumpul kaya ngene iki sing banyak apa iki beling iki bercampur. Aduh biasanya ibu-ibu berjilblab. Apa berjilblab? Ciblab berjilbab lak bengi iki campur Pak Kuntet ya. Ini yang dinamakan kerukunan yang luar biasa, kerukunan ya. Antar ras, antar ya. Agama, suku, orang beda-beda tetap satu Bhinneka Tunggal Ika NKRI harga mati. Wih, contoh yang luar biasa ini. Dadi bengi iki luar biasa ning kene iki mau ngopo Pak Kuntet wong sakmene kae mung pengen ero gantenge percil. Ya ora percaya, sampean ora percaya. Percil gandeng nopo elek? Jangkrik tenan kok.
kok itu anak kowe boloku lho yu kok iso ngelek-ngelek lah jajal sing ngene boloku percil gandeng napa elek ya omongi ra percaya asik asik terimalah dengan keelekanmu ora apa-apa ora apa-apa iki mau di teko kono parkir teko kono mlaku lho dat teko kono kuwi mo dat ibu-ibu mau sing teko kene mau sing teko bar magrib muga-muga ora gatel dat bokonge. Lagi neng suket dan ya dirubung semua saking semangat ini lah iya mampingin jelok percil saki saking semangat yaitu mengikuti acara acaranya apa Pak Kudet pada malam hari ini pertunjukan rakyat pertunjukan yang rakyat utama pertunjukan rakyat penanggulangan stunting alah wong ya jon ndek tenanan lah wakmu yang ndek lho lho kowe contoh stunting niku mboten usah tebe-tebe bu iki lho Pak tangi sebab nopo susu lho kayak marahi radoyan lho Pagiarto lho ndak nyapa lancane yo contoh stunting itu orangnya pendek ya mbok ya program apa acara lho stunting dagelane aku aduh mati aku lho stunting iki ciri-cirine ndek kaya awakmu wong ndek ya ambune ra enak sing ngomong sapa antarane kene karo kene iki cedhek iling-ilingan perlu diketahui Mas Percil barang mambu ku ning ndi enak. Ya kok iso? Contone nongko nek ra mambu ra kena dipangan. Urung mateng. Duren. Ya mana? Duren nek ora mambu ra kena dipangan. Iya. Entut. Ya didang sik, dipangan terus mutah mbokmu karo masaku. Wong iki lak ngomongi syukur aja syukur ngomong aja syukur. Carane iki. Apa iki? Lah kowe apa? Aku ya ora paham lakune aku mung iki acaraku ning kene kok. Apa kuwi? Lho iki tulisan iki. Mangsamu sego kotak 24. Aku we panitia. Acara GMA, Generasi Muda Abar. Iya. Ulang tahun yang ke-41. Nggih leres nggih. Papat ki apa siji ki apa luar biasa. Teman-teman, wong ki sok-sok ki pemuda. Itu adanya ulang tahun paling AWD biasa acara 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun buyar sok-sok. Iki luar biasa 41 tahun lho. Iki tepuk tangan untuk pemuda. Apa sih arti pemuda? Pemuda perjaka yang selalu digandrungi oleh para wanita. Weh. Tepuk tangan pemudanya. Mu musuh wanita jalanan. Weh, istimewa dah. Dalam dadaku hanya maerot yang tersenyum. Lo TKT gede. TKT gede untuk menuju sukses. Iya. Tapi luar biasa Pak. Juga dalam rangka iki apa ulang tahun Bayangkara. Bayangkara yang ke-77. Terima kasih untuk Bapak Polri. Ya. Artine apa Pak Kudet? Aku tak ngartine 41 dulu. Ya. Sebelum hibur masyarakat iki acarane kuwi. Ya. Stunting piye stunting delok bocah cilik. Cilik aneh iki apa sih ibu-ibu tak omongi. Ibu-ibu iki taun anu apa kaum tergerus. Tak omongi. Tenan 24 jam isu nggak anu apa ki ngopeni anake ngedusi anake isu bengi wis ngopeni bojone kaya ngono ki mangsamu dadi wong wedok ki abot sanggane ngono elek wong wedok ki lho masak kasinen sing lanang ya cerewet pomane duwe anak loro cilik-cilik wis gugah-gugah bu pipis sing nomor 1 sing nomor 2 bu mimi bapake melok subuh-subuh bu imbuh aku yang angel wong wedok dadi stunting itu yang gimana Pak Kuntet ndek kaya awakmu ya contone sik ndek kaya awakmu dadi duwe anake kudune diodot ora percaya kok ditarik ya ora ditarik olahraga itu penting bocah cilik iki sosok mbak bakal gedene dadi apa percil roh ada kamus percil mencari bakat di situ ada bisa dibeli di dealer-dealer terdekat juga toko bangunan ya. Iya. Loh, bocah cilik e nyapo kuwi ngerti, kuwi ero. Umpama bocah cilik cilikane iki nyekeli bal. Nyekeli bal besok gedine kuwi mesti dadi pemain bola. Ngono. Kengone mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu maling lah gedene. Aduh, mlayu-mlayu wae. Mlayu-mlayu wae. Ya kowe. Umpune cekelane, umpune senengane nyekel pulpen. Pulpen ndandake kaya Mbak Dewan. Pak Dewan. Nyekeli pulpen bendino ngurusi masyarakat. Besok gedene dadi ngono. Pak Giarto ngurusi masyarakat. Umpune cilikane ngantukan ngene. Ngantukane cilikane sitok, Dat. Apa? Kuwi lara dagelan ya yoga, ngono kuwi sok-sok ngantukan karo tukang son. Kuwi sok-sok ngantukan tukang son. Tapi nuwun sewu, umpamane aku duwe anak cilik. Kuwi lek cara duwe anak cilik cita-citane anakmu pengen dadi apa? Cita-citane anakku dukur tenan. Pengen dadi apa? Supir kapal mabur.
Si apa, Pak? Supir kapal mabur. Oh, pilot. Pilot. Ini lho, Dad. Duwe anak iki sing ngati-ngati mbok dadekne pilot. Engko lak sawayah ceblok anakmu bongkok gelem kowe. Hati-hati, Dad. Aja lah. Takon megane ning pom. Aja. Aja, Dad, aja. Ning pom lak kobong kaya Jakarta anakmu bongkok kobong. Gelem kowe. Aja, aja sing resiko lah. Satpam, satpam. Satpam dibiyedil karo rampok bongkok anakmu. Aja lah golek sing resiko, aja lah. Kowe takon gawe rosokan iki, rosokan iki. Rosokan mbok gekne ngonoan. Mari ngono anakmu sikile kena petanes akhire bosok sikile gelem kowe. Waduh. Aja lah golek sing resiko. Petani, petani ae. Alah petani. Lho petani sekarang itu harus pemuda-pemuda. Ojo, generasi ojo. Penerus. Aja, aja, aja jarene Pakde Suwargi Didi Kempot. Anu apa kuwi jenenge tandure pari sukulit anu tukule suketeki. Aja, aja. Aja, Dad. Aja tenan. Kowe kok dadi rampok kae, Cil. Di rampok kowe dibiyedel karo polisi. Oh, kleru ya. Germo. Lah lagu laman rotoan. Mas aku. Apa-apa kleru, apa-apa kleru. Dungane karo ponakan iki sing tenanan kuwi. Lah iki salah, iki salah. Aduh, bingung aku ngono iki. Lah contone kaya anakku. Iki saiki wis tak modali musik. Poh. Sik cilik tak modali musik. Apa tuh kok komplit mamane. Mari ngono kopit kae mrene tak dol akhire garek bonang sitok, kenong sitok tok. Terus kon kon piye? Bakul es. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah lancar bakul es. Adem. Tekad pemuda harus luar biasa. Apa? Kok iso luar biasa? Awakmu kok ngomong ki mau? Pemuda sebagai generasi penerus. Roh aku. Lah salah generasi penerus pemuda apa nek wong tuwek-tuwek wong kon menerus ni. Maksudnya itu pemuda harus tekadnya luar biasa. Pemuda iki yang... opo, Dek? Pemuda iki sosok iki kaum yang nuwun sewu, sosok sing jomblo iki kaum sing ngenes. Apa meneh pacare ditukung kanca. Wah, bosok kuwi tenan. Yang jomblo-jomblo jangan takut menjadi jomblo. Lah kok iso? Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok bisa? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Wow, jomblo ya. Gitu. Oh, iya iya iya. Kancaku jomblo ning omah kok ngowohe bendina. Jenenge ning omah tok ora gelem metu. Eh, wong lak jomblo iki mangsamu ngenes lho, Tet. Lah ngenese kok ndi? Pas lebaran. Pas bodoh ke salaman-salaman gini tonggone sampai nggonku lo tonggoku pas bodoh seminggu lo turu ora gelem metu. Lah sebab e? Wedi ditakoki, "Lho, lah kawayahmu kapan?" Ngono kuwi sampai saiki. Kuwi nggonku ya nek saiki ning omah kono ora percaya. Kowe mararono, wong jomblo ki ngenes tet. Paham apa ora? Kowe cara kowe iki dadi wong jomblo, apa sing mbok lakoni coba? Lho, sing tak lakoni kudu megawe. Megawe? Megawe sing piye? Ya sing peng-pengan kanggo masa depan. Nyambut gawe sing tenanan. Calon istri yang luar biasa. Istri itu ISTRI, ingatkan suami tetap rajin ibadah. Suami surga untuk anak maupun istri. Nadanya. Ma, kowe iki iki le. Ki pemuda-pemuda, kesuksesan seorang pemuda bukan dari seorang pangkat, bukan dari atasan, tapi doa, doa dari ibu-ibu semua. Ibu itu perjuangannya luar biasa. Ibu luar biasa. Ibu, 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 bapak. Hati-hati. Aku tung Pasuruan, tung ning Jawa Tengah, tung Kalimantan. Bukan karena siapa-siapa, tapi doa orang tua saya. Kesuksesan doa seorang ibu untuk saya. Saya dipanggil Kalimantan, saya dipanggil ke Singapura, saya dipanggil ke Pasuruan. Ini berkat doa ibu. Makanya untuk para pemuda-pemuda. Aku ngerti jane, tapi senasa diomongin ini. Ojo nyempelek ne wong tua utamane ibu. Iya. Ada lima. Lima hutang dari ibu yang tidak bisa dibayar oleh anaknya sampai kapanpun. Apa? Apa? Satu, air ketuban di saat ibu mengandung. Orang mungkin tak balik deh, ya. Iling-ilingin tenanan. Sing nomor loro, air darah di saat ibu melahirkan. Gulek donor neng dia, gulek lagi. Anak gue ada penyakit anjir rabies. Susu yang nomor tiga di saat ibu menyusu. Ah, arah bukan di saat dibalik dan tunggu Indomaret susu sapi balik. Yang nomor empat, air keringat di saat ibu mengasuh. Ya ampun, kesel wong wedok. Iya, dah dia keringat ya kan? Iya, oke. Ngecut balik. Yang nomor lima, yang utama, air mata di saat ibu mendoakan anaknya sukses. Tidak ada cerita seorang tua, orang tua itu melaratkan
ganggu makane anake, gak enek. Gak enek pikiran wong tuwek melarat makane anak. Tapi terkadang anak kalau sudah sukses, rugi ngekek wong tuwek. Kowe ziarah Wali Songo. Iya, Pak. Ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kau tinggalkan ibumu yang sudah meninggal. Iya, enggak diziarahi kuburane. Iya, iya. Utama ke ibu. Kaya ngono ya, Dek. Buat aku ngene iki apa to, Cil? Sebab e apa, Dek? Golek duit. Iki apa? Rupane golek duit ya golek duit, Dek, tapi kudu dhewe-dhewe ngomong iki, Pak Kudet. Khusus bapak-bapak. Aku ngomongi tenan nek sampean, Pak. Apa ana bojomu ya, Pak? Wong wedok njaluk sedhit kan sesuk tukone. Kulite ben berkaca-kaca. Apane bojomu njaluk gelang, kowe duwe dhuwit tukokno. Sing ora duwe dhuwit tukokno gelang karet. Apa-apa. Bojomu njaluk udang tukokno lah duwe dhuwit. Lara duwe dhuwit tukokno kresek sik sementara. Urip ning dunya kudu sing rukun. Iya, Pak. Aku yo kudu rukun marang sak padha-padha. Rukun karo tangga tanggane. Penting, Pak. Aja duwe ati iri, dengki. Metani eleke tangga. Lah, kleru. Ibu-ibu tak omongi. Lah nek tanggane tuku kulkas, wis ora usah kersula. Ngomong apa jomu kok nukone SCS sementara. Tak raiso tuku kulkas. Iya, kuat. Iya. Ana kancane tuku sepeda motor, tanggane tuku sepeda motor, wis rasah dicacat. Nak bojomu iso nukone mesti ditukone lak raiso tuku brosur sik ora apa-apa tekok nontonan. Bapak ibu ku kudu dihormati. Iya. Yatim piatu yo kudu disantuni. Disantuni. Sing rondo nom jel. Diopeni, Pak. Sing tuwek. Mbok. Ya dijagati to, Pak. Mbok sampe dipateni, Pak. Iki wis sampe dhewe ngomong, Pak. Pesan kan. Pesan moral dari kita, Pak. Dakel yo dakel kudu ana isine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan moral. Awak dhewe dakel oleh, Pak, tapi harus ada pesan moral. Kalau pesan ini dari para yai, para ulama, cil dan dakel-dakel ning kudu ana pesan moral. Lah, iki mau pesan suatu pesan moral. Pesan iki mbok rungokne karepmu, ra karepmu sing ngomong balane dagelan, ya nggih. Nadane. Saya si putri sibuk kedhuwur mener kedhuwur kedhuwur kedhuwur. Iki lho lagu istimewa, lagu yang dulu kita perbarui dan lagu yang kemarin kita rubah dan lagu yang sekarang kita rusak. Ayo. Iya ora apa-apa to, Dek. Saya si kuntet. Si kuntet. Si putri kok sok si kuntet. Si putri aku kenali diriku. Oh iya iya. Saya putri. Saya si putri. Telele, telele. Si putri. Telele. Sinden panggung. Tan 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 tarera. Datang kemari. Menurut panggilan Anda. Saya si kuntet. Sampai pagi kulakukan apalagi
Aduh. Piye? Lah kon piye? Pak Dewan, salam hormat saya. Tatarareng Pak Lurah, tamu istimewa. Tatarareng penonton, saya suka Anda. Panitia. Ayo, mana bayarannya? Ayo. Podo ae. Kowe iki podo ae. Polane lagune awake dhewe iki lagu lawas-lawas gak iso sing lagu sing anyar. Lah sing lanyari iki lho, nadane E coba. E. Prop. Coba. Lah iki lak probo iki lho lagu anyar-anyar iso. Jenengan semerap niki sinten? Semerap nggih. Ini suatu contoh sinden molen yang pada malam hari ini luar biasa. Sinden molen. Molen. Tidak masalah, kan tidak. Punel. Iya, ndak apa-apa. Mari ngono diuntal bareng-bareng. Iya, enggak rakno warek. Oke. Nadane. Oke, nembang apa ini? Maju. Kuda yang mana? Kayak selawatan aku delok nek. Oke. Kuda yang mana? Ya Salim. Ya salam. Salam. Leru. Ya Salim nih. Salim nih sing Kalimantan. Sendiri. Apa rene kancane terus? Rene kancane iki tuku dhewe ning toko. Mau ke kota, mau ke kota pakai sepatu. Ranggo sandal. Generasi muda abar. Generasi muda abar Purwodadi. Berkat tugasnya Purwodadi maju. Yo nyanyi yo nyanyi. Eh ayo Pak Muno. Aku parian. Pak Wonten parian sampean kudu parian. Iya iya ya, Pak Sugarto ya Pak Sugarto. Iya iya iya. Aja isini-sini ya. Iya iya iya. Ngisin-ngisini opo. Yo ora ora. Tuk aduh tuku apa Mas. Oh coba guyung. Kancane pe parian bare. Tuku klopo. Tuku klopo oleh degan. Ya. Pak Sugiyarto. Pak Sugiyarto Dewa
bukan pilihan. Ganjel to, ganjel to. Nyapo, Pariani bebas to. Ganjel to, ganjel to. Di ganjel kripe. Pak Sugiarto, aku njaluk duwe. Parian bebas. Bebas, bebas. To ganjel to. Ya iki wonge. To, to duwe to. To ganjel to kok duwe to iki. Lagune, lek iki lagune biasane apa? Biasane lagune apa dangdut to? Dangdut biasane di anu apa? Medley karo anu. Aku sing melodi. Jangan. Aku sing melodi. Tang terareng, tang terareng. Eh ben istirahat arek-arek. Oh, iya. Awakmu sing ngendang. Oh siap. Loh, iya. Aku sing ngendang. Ngendang apa dat? Camet. Banyuwangi camet lho. Sing melodi sapa? Aku. Tang. Oke. Tang. Tang. Ding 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 ding. Adila, Adila. Oh ya, cek koplo. Tang terareng. Tang tuk tang terareng. Tung tung tok tang terareng. Tok tang tung tung tok tang tok tang terareng. Tung tung tang tok tang terareng. Tok tang tung tok tang tok tang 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 tang. Sak ayo. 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 Jiro lupat tang terareng tang terareng terareng tang terareng tang terareng terareng solar entek ketek. Solar entek. Dikae-kae lho musik tapi aku sing ning anu menentukan. Aku lagu pas kalem berarti nyanyi ini kalem coba ya. Jangan aku ngomong rock rock kalem kalem coba ayo ayo 3, 2, 1 dicoba apa langsung ya langsung ya langsung ayo. Langsung oke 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 yo wah rock saya Ciro Ciro Bapak Dewan.
apa? Jan. Wong kowe iki tak gaene, tak gaene. Tak gaene lho, Bro. Kowe tak digaene kowe iki ben viral awakmu iki. Gak perkara gawe-gawe, Cak. Lah nyapa? Sing enak ana jedhae, gak langsung rok roncong. Maksudnya gak awakmu njaluk jeda. Iyalah. Oke, ayo. Oh, ya ngono ngomong. Bila ingin menghiasikan di dalam kolam tenang dulu airnya loh gak ngene maksudnya lah piye piye ya ampun oleh sak bait tenangkan dulu airnya sebening kaca baru keroncong apa keroncong saya cepat iya sembarang iya oke keroncong saya cepat keroncong saya cepat lur bila kontumon penyanyi koyok kepoyo nang panggung. Jadi jalo kroto sing cepet. Jalo sing normal-normal angel iki angel. Jajal, sik pangguna jajal delon to. Wong pangguna tepe naik koyo ngene yo. Cuwaka. Enak. Sing ngene iki to. Tempone perunume jelas. Iya. Oke. Anu apa dige patah-patah? Api. Iya enggak apa-apa. Oke, patah-patah. Patah-patah lur. Ciralu. Bila ingin melihat kita di dalam kolam. Aidi. Sebening kaca. Hop. Matamu. Sekak nembang, buyar gak melok. Kok melok dhewe. Sinden nesuan. Sinden kok aja nesuan, Bro, ndak oleh nesuan. Ora oleh nesuan. Kowe tak omong le lho iki. Ada sempatan artis selanjutnya. Lah dhewe nesu tak golane sinden liyane yo. Oh, mbok bandingno karo artis iki. Yo. Jangan dulu. Jangan lagi. Suarane agak maju. Sopo sing ora terkenal? Iki kondang ning iki ndek ngenane pentas Malang Kota munggah panggung didoni wong. Kondang iki. Ndek iki. Didoni kok dipamerni. Disambut, sampun. Burung nyuwara wis kaya ngene iki. Burung nyuwara iki lho. Burung nyuwara wis kaya ngene kok emang suarane halus. Bang, gak pernah. Iki. Ye. Eh? Ganggu. Apa-apa ae wangi. Eh? Apa-apa ae wangi. Masa? Heeh. Iya. Heeh, wangi. Ambune kok pirtus to. Mas, nyapa? Pirtus apa to? Apa? Batang kok. Aku bar mangan tikus telu ning mburi. Ya aja nesu, mangsa kok sia-sia. Kowe iki wis tak unggahne ora oleh nesu karo kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Pas wa barakatuh. Yo, assalamualaikum sih langsung wa barakatuh. Assalamualaikum. Sing jawab kono. Assalamualaikum. Terorenoret. Wa ala ikum sa apa iso yen tak takon pantun iso ae angger ana sing nguntun alah ager
kerikil keri-keri ning sikil. Keringet keri-keri teranget. Akeribo keri-keri tur abu. Nek keripe keri-keri asalah. Keri-keri tur ape-ape. Lah awakmu pe iki lho aku sing pedhi. Lah keri-keri tur ape lah ya tur ape. Lah iki aku bingung golek kata-kata. Coba. Selamat malam. Roh lagi bengi. Ngelokne sakmene mbane ra roh lak bengi apa piye? Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu. Teret-teret. Sikilku Pak ra iso mlebu. Asik-asik. Muslimin dan muslimat. Allah Allah. Jangan kawin Allah sebelum sunat. Asik asik asik. Salamnya tak tembang. Budoyo. Selamat malam untuk Bapak Ketua Komisi DPRD Komisi 1 DPRD Kabupaten Pasuruan, Bapak Sugiarto Mas. Siap. Ugi Ketua Kominfo. Kominfo. Ibu sapa iki mau? Kuwi gila-gila ibu itu ibu di sana. Putri, putri ya, putri ya. Oh iya, siap ibu, putri. Selamat malam ibu. Alhamdulillah. Siap. Dan juga bapak-bapak dari Bapak Kepala Desa Purwodadi. Ya iki Kepala Desa Sak Purwodadi teko? Teko kabeh, Mas. Lah kok orang nanggap liyane? Rencana. Jadi contoh iki ning desa kene. Iki. Sesuk kepala desa liyane 7 hari 7 malam. Po. Nanggap guyon maton. Nanggap tip. Tip angkrek. Duwite rong enek lho Mas tipne sesuk. Malam hari ini warga masyarakat Purwodadi dihibur bersama guyon maton dalam rangka tasyakuran menjelang Indonesia melawan Argentina. Iki acarane lho pertunjukan rakyat. Oh alah yo kleru Mas. Penanggulangan stunting. Pertunjukan rakyat penanggulangan stunting. Apa tuh stunting? Apa? Stunting adalah stun itu cagak ting. Ting iku lampu. Cakai lampu jenenge stunting. Iya, ya wis sembarang kowe wong. Apa yang harus kita lakukan untuk melindungi anak kita biar terhindar dari stunting? Yang pertama, makan makanan yang mengandung 4 sehat 5 sempurna. Apa? Contone nasi. Nasi. Sayur. Sayur. Lauk-pauk. Lauk-pauk. Ya. Buah. Buah. Susu. Susu. Susune sapa? Perlu diingat susu kuwi ning mata ora apik. Eh, sik. Susu kuwi ning mata ora apik tak bacok cengkelmu lho. Wong kuwi kesehatan. Susu kuwi ning salarung tubuh kuwi bagus. Sing ngomong kesehatan sapa? Aku ngomong susu kuwi ning mata ora apik. Lah apike? Apike ya ning dodo to, Mas. Susu ning mata ndane grandul-grandul. Ya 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 ya. Ya. Ya wis sembarang. Manut wong gendeng aku manut. Kuwi iki mbok dipikir nek kesehatan, kesehatan. Oh iya ya, nek ning mata elek iya. Mata elek. Paling perentul nek. Perentul. Ya iya ngemi anake. Ya lapene, lapene ndelok campur sare ora blewek jeneng. Ya elek ya bener. Bener. Iya ya. Maka dari itu dihimbau untuk warga masyarakat Purwodadi ya. Harus memberikan gizi kepada anak-anak Anda. Ya, contoh. Contoh setiap pagi harus makan makanan yang bergizi. Bergizi. Contohnya hamburger. Masuk ke bergizi. Kalau enggak ada hamburger, spaghetti. Mangel mentok gula-gula. Bagian spaghetti. Karak lah. Arak yo opo. Wong iki contone iki mangan iki sing putih-putih, kaya to. Putih-putih kaya to sego putih, Mas. Kaya to. Ndok putih kaya to. Susu putih kaya to. Gamping. Aduh, tanaman. Sayur-sayuran. Sayur-sayuran yang berwarna hijau. Hijau-hijauan. Warnane ijo kaya to. Bayem harus dimakan. Kaya to. Kangkung kaya to. Sawi kaya to. Lalrijo kaya to. Celonane Pak tentara. Aja dipangan. Ngawur. Dipangan krono kuwi kain. Kain ujug sayur. Lah, berarti kowe ngerti. Kalau emang stunting sudah kamu omongkan di sini, menghibur lah.
iki ulang tahun GMA yang ke-41. Apa artine 41? Papat 41 itu adalah nomere kepiting. Sik. Nek telu loro kuwi kula 24 ketek. 35 41. Empat satu yopo. Empat satu itu harus dilakukan oleh 4 orang. Dah kau iso? Premi mas. Kiki ngawur. 41 ki 4 ki yopo. 4 iki blat papat. Ayo iso. Si jiki mandul barang yopo. Papat kiki blat papat. Ah. Ono lor, ono etan, enek kulon, enek kidul. Ya. Yeah. Siji gawe dhewe satu, hanya satu, yaitu Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala. Lah ya ngono lho karepku iki. Ulang tahun Bayangkara yang ke-77 tahun. Iya iso ya. 77 77. Iki diartine Mas. Apa sesuk neh? Rugi lho jane aku ngartekne. Ngapa? Iya apa? Lah iki acarane dicampur dadi siji lho Mas. Lah berarti sampean mesti tanggap sini. Sampeane ben anu 7 kuwi oleh pitulungane Gusti. 7 kuwi pitulungane Gusti. Muga-muga jajaran kepolisian Indonesia diberikan semangat, amin. Diberikan amanah untuk menjaga kesatuan Republik Indonesia. Amin. Agak maju sayang. 7 yang kedua. Tujuanku malam hari ini meminta saweran kepada bapak yang bertugas. Siap. Ora usah njaluk saweran, ora dibayar. Kowe kok iso nggawa gitar nyapu apean? Aku kan sebagai musisi. Setan. Iki lho, rotok maju kurang maju. Nah, kurang maju iki, Pak. Iki mrene. Oleh dandane ning gone sablon, Mbak. Salon. Pinggire iki sablon. Iya. Kamu mau apa? Iki jenenge apa? Pusaka. Sing ngomong kuwi sapa? Iki jenenge cuk. Cukmu kuwi. Iki apa? Lah kuwi gitar noe. Gitar. Jadi gitar cilik jenenge apa? Ya gitar cilik. Cuk. Matamu lu cacok-cacok. Kok nesu piye to? Dijelasne kok gitar cilik iki, Mas. Kuwi jenenge apa? Cuk. Kurang cocok nih kancane. Teko aku lho luwih pantes. Iki gitar apa? Gitar cilik, Mas. Duduk. Cok. Kuwi lho sing bener iki kok rumahsaku. Ene, aku sing gitar. Wong kok rumahsaku. Wis kena ya? Wis kena no, sakle tak. Iki opo ta iki? Eh. Ya, kuwi mbok pas tengah aku lek yo kleru. Sakle iki ning kene. Iki. Kamu iso njik gitar? Bisa dong, Mas. Coba kene. Eh kene sakle. Tek ngono. Lah ngono, lah wis, coba dicoba dulu. Kurang, Mas. Kenek ora? Kualik lho ngoceng-ngoh. Kualik lho. Dudu wonge. Wong ngadepir. Tarik lho, cah cemoh ora to. Gak muni setelan. Wong ora to iki. Diomongi angel bathokane akeh iki. Kenek ya? Iso tenan ya? Iso ya jangkrik. Ya. Asik. Ayo. Asik. Bengawan Solo sungguh indah. Asik. Sik. Gak terima aku, Mas. Ndaknya apa? Nyalah pokok lagumu kok ngono. Bengawan Solo. Oh, njaluk tak pongor cangkemmu. Ya, sabar. Pongor bongko kowe. Sabar. Iki mono jembatan merah. Kok iso teko Bengawan Solo tak kelontok nduk? Kelontok bongko kowe. Kok muni kelontok. Ayo jembatan merah. Kuwi aku nyanyi Bengawan Solo kleru, jembatan merah kleru. Nadane Mas keliru, Mas. Iki Mbak dudu Mas. Mbak, Mbas. Ayo, Mbas ayo. Ayo Mbas. Jembatan merah ayo. Jembatan Solo. Iya. Ya kan. Kowe kok ngawur to lagumu ngawur lagumu. Sing enak. Ayo. Apa gitar kita? Ya kowe kowe propo. Aku sing nyanyi, Mas. Wis sing nyanyi. Propo sing gitar ae wis. Mulih ki aja mek ngono. Lah nyapa? Gak popo, sik tak sabar. Tukaran karo kancane lho. Nyapa tukaran
mau ngunek pina era-era merah. Lagu apa kan? Lagu apa? Lagu yang terbaru sekarang. Mas, ini agak digedekkan bisa? Bisa. Lah wis gedhe no arep digedhek napa ne iki mesti volume iki volume iki lho ngejake nek tek iku gedheke ra popo kono lho wis gedhe sik ya sik ya volume volume wong ngomong volume ya kan alon-alon sik gak ketok aku sik sik eh ora ketok tarik no Pak Wo tolong Pak Wo oh ditarik kene kene eh eh piye piye. Oh, dingono lara terus aku tak pihak tak ngene ndek asik. Ya oke. Ayo. Yo. Kowe ora usah ngurusi kuwi. Kowe ngurusi liyane nyanyi. Aku enggak nyanyi ya. Ayo. Kayak kan tipe ngalus aku iki lho cakemku lho. Oh, abang tipe. Oke. Ding ding diling ding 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 diling ding ding. Iya kan? Iya. Enak lah kowe iki iso enak iso bareng-bareng iso enak. Ayo. Mbok sari jam. Butuh hiburan. Duduk di bangkok. Tolak-tolakan asik. Sarekat. Cengar ceng. Lagu mulu. Udah iso. Yo liriknya ngono kuwi bener. Aja dicidahi ado-ado. Aja ngene lho, ngene. Mbok sari jam butuh hiburan. Ora utuh ora ngono. Tak genani ben but. Iki terus nek. Liane. Aja sing gelek kuwi, karo marahku. Neng. Joget. Ya enggak kene di tempat ta jogete. Iya, enak kok rumah saku. Ayo kowe sing joget iso joget apa ora? Kene sing joget kono ya. Ayo, terus loro. Ayo. Model Pargoi ya Mas. Iya, Pargoi. Ayo. Dua tahun. Ayo. Dua tahun nganas tinggal mana pikir bertahan basik sama. Hey, iki lho. Kene apa ora? Sini TikTok Pargoi. Bakul dapat kita ingin ini kok. Anu gitu ya. Ayo. Dua tahun nganas tinggal mana pigi. Ini loh. Aku joget masuk ra ketok. Wis opo dobah? Wis, endi? Masuk ra ketok. Aduh. Lah sing opo? Lah, mbok sumpah lho, obah. Lah iku sing obah mbotene lho, Mas. Kowe iki ngawur sisi kowe iki. Iki ngejager, ket mang ngejager iso. Lah iki lagu enak. Lagu iki lagu enak. Lagu enak nadane. Biasa nadane. Diringi, coba. A minor. Dua tahun nganas tinggal mana pigi.
pengalaman apa kesetrum? Biasmu nih ono setrum tak cagu. Nembang sih. A minor. Oh, minor. Iya, okay. Bukan. Iya ya bukan. Hiyo, hiyo, hiyo. Nyanyi nendi. Nembangan. Backing vokalis sing awal. Oral ngejak penonton. Iya iya. Apa kamu sing backing vokal? Aku sing vokal. Kamu sing yung, aku sing nyanyi. Iya iya. Backing vokal. Ji ro lu pat. Hiyo. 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 Jalur sinden telu, siji loro telu, telu loro loro loro. Aku lelah. Loro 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 ini. Kira-kira jalan ini lo. Iki lo jalan. Lang sinden kau yang ini ki. Penak halus, enak orang kau yang awakmu. Siapa? Sinden ini. Ya. Pikir sinden ini belong lo. Ya coba ini. Maju, maju coba sini. Maju. Iki lah lagu ini yang saiki. Bucah lah yang nom-nom ini lagu ini yang saiki. Eleng gue. Lagu saiki apa? Ya. Sanes. Sanes apa? Sanes wedal. Iya, jajal Sanes ya, coba Sanes. Nanti Mas. Coba. Iyo. Dudu kuwi Mas, beda. Enggak kelek. Iya apa sih ya apa? Sanes coba. Coba. Sanes. Ya. Dengan jani daging orang. Hehehe
Apa ini? Cacah guyon mateng ora usah diomongi. Eh judul iki enggak usah. Iki syarat, Mas. Isyarat. Bosok syarat. Eh. Nanti ini. Wiwi gumpel. Eh lah, 3 2 1. Lagune iki. Oke. Kiri. Siap. Ini lagu ini saya nganyar dong. Kita harus bisa membawakan lagu dengan enak. Ya. Ini lagu judulnya Itaning apa boya? Itaning. Oh, lagu. Itaning yang benar. Iya. Ya, boya sing piye? Gila.
Kowe aja ngrusak to, kowe aja ngrusak. Kowe aja ngrusak. Sing pas to ganjil lho padakno karo aku ya. Bisa toh mas? Ayo. Iya mama ganja. Tau. Emel aku nang budi mas. Itu kan biasa. Tak setrum cangkemmu. Mas aku. Angel gue. Yuk langsung. Kita ada yang betul-betul. Yo. Oh. Pak Sugiarto. See you.
Semoga semuanya panjang umur, paling rezeki barokah Allah. Amin, amin. Selamat ulang tahun juga untuk Bayangkara yang ke-77. Luar biasa. Polri Presisi untuk hari negeri. Ini hari yang kau tunggu, bertambah satu tahun usiamu, bahagialah kamu. Hari bukan jaman kecil, bukan seikat tunang, maka puisi juga tak lupa. Satu lagi, satu hati. Gue sama pung sama nengono, sama ngatek, sama joget tapi nengono gue. Oke. Okay. Saudara-saudara saya, konsorat yang tercinta, rupa-rupanya diberikan dengan segala perjalanan dari Guyang Matong Kapal Jeli S. Dan yang jelas, pada saat ini saya, Polis Iksan juga, Jujut Bastio, mengucapkan terima kasih dengan segala berat yang saudara mohon maaf atas segala kekurangan. Saya kini bila dari Daya, wabili doa Daya. Wassalam.